Mau nang kene oleh waduk siji. Cilik tapi waduke. Nek batakku tidak batak. Yang gorene. Tapi iki dikemak-kemak yo. Kemak-kemak Pak Ucul, Pak njaluk 7 Juli. Ya giyer nggih bahaya. Piro? Itu kan dikeras-keras nang itu guys. Niat insun ora iki yo. Ya tak iso kuwasa. Mantap. Tidak monggo ngesuk. Tekane kepala ora priye yo. Ora. Gede sing iki yo. Yo gede. Karo sampean wis gede sampean. Sing ngecap bae yo. Nang mas ayo. Nang api. Ah, 50.000 laleang nggih. Jane yang minat. Loro, Po. Karo liyane iki 15.000 sak payu. Oh, kowe 100 yo payu nemen lalean. Iki 15.000 sak payu. Nah iki aja 10.000. Ora aku jane minat ngono, Ju. Endi? Lor. Iki tur kono. Niat ngene bae ngene gede-gede kok urung mesti kok ngono Paulus gede-gede. Ngono kowe khususnya nggih mancing.